Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Imamil muttaqin sayyidil ghurril muhajjalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'du. Qad qala Allah Ta'ala fil kitabil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina amanu wa amilus sholihati kanat lahum jannatu firdausi nuzula. Khalidina fiha layabaghuna anha khiwala. Kul law kanal bahru midadal kalimati rabbi lana fidal bahru qabla antang fada kalimati rabbi walau ji'na bimislihi madada. Qul innama ana basarum mislukum yuha ilayya annama ilahukum wahid. Faman kana yarju liqa rabbih faya'mal amalan sholihan wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam man aksyara minal istighfar ja'alallahu lahu azza wa jalla min kulli hammin farajan wa min kulli dhaikin makhrajan wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Rawahu Ahmad wal Hakim. Aqala aidan innama bu'istu li utammima makarimal akhlak. Syahadatul kurama masyayikhinal aiza kunjuk katur pepunden kita linangkung dateng para alim, dateng para ulama, para masyayikh, simbah kiai, para bapak kiai, saha para ibu nyai. Ingkang rinten dalu tansah sumanding sumarah dateng setunggalipun kitab suci kiblating panembah estu ingkang tansah kita dhereki. Sesepuh bini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang rinten dalu tansah nyuwun dateng Gusti muga-muga putra wayah nduriyah kita sami dados zuriyah putra wayah ingkang sholih lan sholihah. Pangemban pangbatipun praja satriyanipun negari Bapak Kepala Desa, Bapak Kades linangkung, Pemdes desanipun Bapak Care, Bapak Kadus Ketua RT RW ingkang tansah kita hormati. Panitia penyelenggara dalam rangka pengajian wonten ing bulan Muharram, muga-muga panitia anggenipun ngawontenaken acara pengajian punika ngamal saenipun dipun tampi Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah. Dinten niki kula saged sowan sinaosa kala nembe berburu dengan waktu ngoten nggih. Enjang wonten acara ngeterake bataku. Terus niki pun wau kula ki jane mun ajeng mapan ngarit kula niku. Ning dilalah dibel aja lali kon dongeng ngoten niku. Oh njol kula ra sida ngarit. Alhamdulillah wa syukrulillah awak dhewe niku menangi tahun baru hijrah. Ngoten nggih Bu. Yang mana sebenarnya tahun baru niki awak dhewe kudune ya seneng ning ya aja kesenengan. Ya kudu susah barang. Lah kok seneng? Senenge awak dhewe alhamdulillah tekan tahun sakniki menangi tahun anyar. Lah susahe nek jenengan awak dhewe kudu krasa. Niki dhewe iki wis suda jatahe. Lho. Suda napa? Jatahe. Cara sing dijatah umur ki 7 dasa nek waone pun swidak sekawan utawa swidak 3 gitu. Kan pun ngeri niku gerek 2 tahun kelong setahun itu. Nggih setahun meneh ya tetep kleset. Nggih sing ngoten niku lah. Nggih mboten kira-kira.
karangan wong urip teng alam donya niku nek dipun kita panjenengan sedaya saged ngraosaken nggih. Wong urip niku sifatipun namung ujug-ujug. Ujug-ujug niku cara basa Indonesiane napa ndajal iku? Ujug-ujug. Ya tiba-tiba ya gulung-gulung. Ya ujug-ujug niku. Tiba-tiba ya gulung-gulung nggih. Ujug-ujug. Ujug-ujug awak dhewe niku kok umur ya nyelot tuwa. Nggih mboten? Dan ada Pak, dua perkara yang tidak dapat kita hindari. Niku pun pasti. Kontrak kok niku. Satu perkara penuaan. Niku ora iso dihindari. Mula sing wis rumangsa do tuwa-tuwa niku wau. Nuwun sewu lah. Sing wis do duwe putra-putra barange mbok ya selot suwa, selot tuwa mbok ya selot dewasa. Nggih mboten? Nah saniki malah ora kok, Pak. Selot tuwa malah dodolanan titok wae lah ya. Jane iki ora do normal apa kepiye rumangsane iki lho yu. Dhewe iki selot tuwa niku ora iso dihindari, Pak. Ngoten. Sing maune dahar enak sakniki selot ora kepenak, ora enak. Sing maune nggo tindak dengan gagahnya selot suwe saiki yo sikil wis do keju-keju. Nggih napa mboten? Sikil wis do keju-keju. Sing maune tangi sare langsung gregah saniki yo semang lambunge iya. Wis ora krasa. Sing maune dahar pete kemremes. Saiki nek dahar pete ya lambunge kena. Niku jenenge wis tuwa. Ngene mboten? Kudu sadar, ngoten niku lho. Selot tuwa niku cara bahasa pengendikan sing penak ki nek iso ya kun parian wala takun pakisan. Ngono lho. Iso ki wong ki dadi sing kaya pari, nalika nom ndangak. Ya wis ora apa-apa tentese nom. Ning nyelot tuwa ki mbok nyelot mungkul, ngono lho. Nyelot napa? Nyelot tumungkul. Kon tumungkul ki angele masa Allah. Niki lho. Kadang-kadang nyelot tuwa, duwe dhuwit sethithik ya malah nyelot selingkuh. Ini kan repot gitu. Lah nek pakis niku mboten sak kondure nalika enom cilik utak-utuk sabane musala ngaji rono rene nggih. Nalika engko tuwa malah tambah ndamprah sing ora karu-karuan. Mula muga-muga awak dhewe teko sing diduru ya kaya pari. Mula Allah yarham Simbah Yai Maimun Zubair ki cok dawuh. Islame wong Jawa ki nek iso uripe kaya pari, dadi fleksibel. Ngaten tumungkul insyaallah mengko bakal ana barokahe kanggone putra wayah. Allahumma amin. Yo urip kon kaya semangka, aja kaya kambil. Semangka niku ya sumarah, uripe nang ngisor, ning tekane dadi buah niku ya jan kajen. Ngemete alon-alon, ling nguntalke nang mobil ya ora sak kepenake. Nggih mboten? Kadang disarapi, arep dibelah wae direbedi, serbeti sik, yuk dibelah, jret, yuk delehke piring. Nggih mboten? Nek nang nyuguh semangka ki lak nang piring to. Ya ora beda nek nyuguh wedang ki ana lepeke. Barang kuwi kudune kan aturan kuwi jenengane. Ora maksude ki semangka lho. Ya aja kaya ngono kok. Ora aku ngomongke semangka kok. Ha nek mung gelas gedhe tutupi ngono ya ora beda kaya nang angkringan jane lho. Nek ya ora apa-apa pancen aku ya udu sapa-sapa. Alah wis ora apa-apa. Wae degan barang ya ora ana piringe barang. Wong aku nek tuku nang anu degan guys, degan ya ana piringe nang kene ya. Wis ora semang dirembuk lah wajib. Ayo ta Bu. Lah pirang boro lak ngoten niku sing mboten dipun sangka. Aja kaya kambil, Pak. Kambil niku uripe wis wegah nang isor, senengane metenteng nang dhuwur, atos pikirane, nggih mboten? Ya to kan tundone wae ya ngeri, Pak. Didunke pencok jeleng tiba bleg glangsar. Ngono ya lenji kok cucuk jelek duntalke geleng. Nggih mboten? Wis pokoke wong nek senengane nang dhuwur angel kandhanane atos pikirane ora ngajeni karo sepadha padane
Wong urip kuwi kudu ngajeni karo sepadha padane, kuwi tetep angel, Pak. Temenan, ora bejo engko anggere wis dipencas ngono cungkwake jelek. Iki napa? Srumbati. Rekoso lho kambil kae lho. Serumbat wis rampung kurang marem tutuk der. Wis cetha pecah wae kurang marem cukil kok gajal. Ya Allah. Cukil ora marem parut ndak sih lembut-lembut kae. Wis cetha wis lembut-lembut lho kok diperes-peres gajal. Ya. Wis tau dadi ampas peleloh-peloh iki gendelehke nang jubin nggo ngepel. Kula wis alhamdulillah. Nyelot tuwa taun bar iki yo do nyelot bareng-bareng ndikir nang ngarsane Gustine. Ngoten nggih Bu nggih. Eling karo pangerane. Pun niki men poin mawon. Wong urip ki sing pokok nyelot tuwa ngoten niki to. Niki sing paling penting ki do nata ati, Pak. Estu niku kula ngomong arep pakem niki kula gek ora patek seneng sing celelekan. Males ki ang. Ora aku nek wis ora cocok awit awal ki wis teko males ngono wae wis. Wis ora cocok ya wis ora cocok ngono kae. Arep ndelok ya wegah, nyebut ya wegah wis ora wegah. Temenan. Mbok yo kena ngobot. Ngene. Paling pokok wong urip nata ati, Pak. Sebab nek diteliti estu nggih, nek awak dhewe purun teliti tapi niki purun teliti niku artine nggih purun hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Wong urip niki kon introspeksi diri. Hisapen awakmu dhewe sebelum kita awake dhewe niku dihisab dening Gusti Allah. Artinya napa? Bahwa estu manusia hidup di dunia ini selot yiswa selot sepuh. Contoh umpama selot swidak, ana sing 70, bahkan mungkin wonten sing 80. Niki estu Pakde Budhe mirengke. Masalah kuwi ora selot enteng, ora selot cilik, ning kadang masalah selot bedhe. Nggih napa mboten? Contoh ngeten. Nalika jenengan tesih nem, anak tesih cilik-cilik, niki paling mentok niku napa? Jenengan iki masalahe bab ekonomi, Pak. Awak dhewe masalah ekonomi. Niku nalika anak tesih cilik-cilik. Nggih napa mboten? Ning begitu anak wis gedhe, bahkan do duwe bojo, titeni. Lak tambah masalah ora bejo karo mantune. Ora hehehe, Pak. Wong sakniki ki ya akeh kok mantu sing kadang neng-nengan karo maratuwa. Ana apa ora? Ana, tak lirik wonge teko kok teko. Teko wong hehehe. Angger sing guyu kan krumangsa. Ning sing meneng wae ya ketara kuwi. Ha iki akeh mantu kadang neng-nengan karo maratuwa. Kathah. Niku sebagai dhewe wong tuwa nuwun sewu. Niki ati kudu disiapke estu. Wis teko uripke sing los. Ngono lho. Los niku napa ya? Los niku nggih los. Aja dol, nek dol gemblung. Kok yo tambahi dol barang los. Ngono lho. Kadang ana meneh anak awet cilik disekolahke, kadang dikuliahke, bahkan dipondokke, bareng wis duwe bojo. Kadang ya lali karo wong tuane ya pirang-pirang. Sebab apa? Wedi karo bojone. Masane iki lak akeh wong lanang sing model kaya aceng iki lak pirang-pirang. Ngene mboten? Wedi karo bojone. Niku nggih teko los. Mboten saja dipenggalih malah ngasih omong-omong ya Allah. Aku ki sok duwe mantu siji kae kok dadi kaya gini. Alah. Biyen anak aku kita openi, tak redik-redik. Bareng duwe bojo kok lali karo makne. Kaya ngono kok ditangisi. Mbok luweh. Engko daripada sampean ki malah dibales karo mantune malah kewirangan. Dereng dangu lak wonten to, maratuwa nyeneni mantune mantu wedok. Ora ngelingi bojomu kuwi lho, ngoten niku.
sing gedhekke aku, sing nusoni 2 taun aku. Ngono kowe kok ngasih lali karo aku. Nah, mantune mak celetuk wong leh dadi bojone pun 20 taun. Ora ngono, Mak. Sampeyan lak mung nusoni 2 taun, aku 20 taun ngono Cek. Nek bengi ngethok terus ngono. Mulane wis mulai saniki ngeten mawon. Los. Atine iki los. Los ki artine nggih ana mantu gemati ya alhamdulillah. Ngono ya yo ya. Iki jenenge wong ngaji. Ngaji kuwi ngatur jiwa. Jiwane diatur supaya manungsa niku saged memes gesange, memes uripe. Alhamdulillah. Eling-eling. Los. Ana anak kok kadang wis duwe bojo duwe usaha lali karo wong tua ya teko los. Ya ana sing matur, "Dek Ipul,